أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصلون أي هذا فصلون أتاوي إكيكو فصل سويتين إبارات فصل وإذا أردت لن إن دلم ناريكان ngarepaken siro أنتو ساليتو إن ينتو مرنتاكن siro ngalat dolimi إن atase wong kang dolim الخاسمي kang banget dolime ayan naungin ing endintine werna min anwangit lazabi sangking piro-piro wernane siksa wahua utawi antusalitoiku antursita yentong nginjen-nginjen siro nginjen-nginjen siro yaumasyabti ing dalem dina satu kobla tulungi syamsing dalem sadurunge metune srengenge wa ba'da sholatil fardhati lan ing dalam sawise sholat fardhu wa taqra'u lan maca sira al ayata ing ayat alfa marratin kelawan satus ambalan wa yakunu lan ana apa dalika mengkono-mengkono wa taqra'u al ayah iku fi makhalin ing dalam panggonan kholin kang sepi minan nasi saking menungso sumatakulu mongko nuli ngucap siro batal farohi ing dalem sawise rampung mintilawati kasangking maca siro minal ayati sangking ayat sitina kelawan suwidak apane merotan ambalane wahya utawi ayat iku kul ya ahlal kitabi lafal qul ya ahlal kitabi hal tangqimuna minna illa an amana billahi wa ma ansala ilaina wa ma ansala min qablu wa anna aksarakum fasiqun qul hal unabbiukum bisharrim min zalik amin zalika masrufatan indallahi mal'anahu allahu wa khatiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khunaziro wa abadat tawuti ulaika syarrum makana wa adullu an sawa'is sabil hudu ngalapa siro kape kada ing mengkene wa kadalan mengkene ahda ngazizin kelawan kaya ulen natrapi zat kang mulya mutaqaddirin tur kang kuwasa babillahi mongko kelawan demi Allah wa bi rasulilan kelawan demi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam summa biku mongko nuli kelawan sira kabeh summa biku mongko nuli kelawan sira kabeh ajibu jawabono sira kabeh nyembadono sira kabeh billadzi demi zat khalaqakum wis ndadekaken sapa ladzi ing sira kabeh min nurihi saking nure alladzi wa askanakum lan manggonaken sapa ladzi ing sira kabeh fisamaihi ing dalem langite alladzi wa ajnakum lan maril mungkin wa ajnakum lan markaken sapa Allah ing sira kabeh min hijabi saking aling-alinge Allah wa qurbakum lan markaken sapa Allah ing sira kabeh min ngarsi saking ngarase Allah wa amadakum lan nulung sapa Allah ing sira kabeh binuri binuri binurin kelawan nur musa sain kang cumleret satingin kang mencorong lamingin tegese cumleret tuhtafu den samber bihi kelawan nur opal absoru piro-piro peningal wajah alalan datikakan sopa Allah biaitikum kelawan piro-piro tangan siro kabeh koroban ing rusak minaril mahfuti saking genine wong kang den pengini saking genine wong kang den pengini
bihubikum kelawan demen sira kabeh alaikum ingatase sira kabeh bil kalimati lawan pira-pira kalimat al-muqaddasati ka apa pira-pira kang den sucekaken ya khuddam wadil asmaihe pira-pira pembantune ikilah asma wal ayati lan pira-pira ayat asyarifati kang mulya ifngalu agawya sira kabeh mangafolan ibni fulan atasa sartane fulan bin fulana ngala yenawin ingatasin dintine werna turiduhu ngarepaken sira ing fulan fa innahu mongko krana sedune kelakuan iku yakunu tinemu apa dalika mengkono-mengkono ayi naungin biidnillahi ta'ala kelawan idine Allah ta'ala faidatun utawi iki kupaidah jalilatun kang agung man utawi sapane wong iku koro ama koro aha maca sopo man ing koro aha maca sopo man ing hasbunallah wa ni'mal wakil ngala hadal misali ingatase ikilah ingatase iki piro-piro contoh al-khoribi kang endah wal aslu bilan piro-piro dalan al-ngajibi kang gawokaken ngala zolimin ingatase wong kang zolim uhida mongko dentatrapi sopo dolim liwaktihi ing dalam waktu dolim albatata hale mesti lakin yambahi tetapi nesa yukjo lil ngamili kedua wong kang ngamal opayah roba yento lumayu sopo ngamil min dolimihi sangking wong kang ngani yoyo ngamil illallah ta'ala maring kustalo ta'ala walan ing dalam kawitane wasanian lan ing dalam kaping pindone wasalisan lan ing dalam kaping telune wayakulu lan ngucap sopo ngamil kod haroptu ing lafal kod haroptu maknane kod haroptu teman-teman lumayu ing sun min kasangking siro illallah ta'ala maring Gusti Allah ta'ala Robi kang dadi pangeran ingsun kod harap tu teman-teman lumayu ingsun min kasangking siroila Robi maring pangeran ingsun failam yajid mongkolamun ora nemu sopo ngamil minhu sangking zolim minhu sangking zolim holason ing selamat fal yasil mongko becik ngunusa sapa ngamil ngalehi ing atase dolim saifan ing pedang mintil kasuyufi kang tetep saking mengkono-mengkono piro-piro pedang kang tetep saking mengkono-mengkono piro-piro pedang albawatiri kang piro-piro nugel kang piro-piro nugel wal yafal lan becik agawiyo sopo ngamil minhu sangking zulim mangahu sartane zulim fi'lal farosani kelawan kaya agawene wong kang nunggang jaran kelawan kaya agawene wong kang nunggang jaran asyawatiri kang piro-piro banter melayune kang piro-piro banter melayune wayar mihilan balango sopo ngamil ing zolim lan balango sopo ngamil ing zolim bisiha bin kelawan lintang sakit bin kang koyo opor ada utawi kiki
hadza utawi iki Bismillahirrahmanirrahim hadza iku idza adza idza kana dzalika adzalim mustahiqan hadza utawi iki Bismillahirrahmanirrahim bisiapin kelawan lintang sakipin kang kaya obor sakipin kang kaya obor bolong kang kaya obor bolong hadza utawi iki fal yasil iku idza kana ing dalem nalikane ana apa dalika dolimu mengkono-mengkono wong kang dolim iku mustahikon kang ngehake wa ila lan lamun ora idza kana dzalik fahtar mongko wadya sira al ngakibata ing wekasan fa innallaha mongko krono setune Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala lan wa hulur Allah iku hayyurun banget cemburune ngalah khalqi ngatasé makhluke Allah wahdar lan wadya sira ayyuhal wasiluhe eling-eling wong kang tumeka ila hadza sirri maring iki rahasia ar-rabbaniye kang bangsa pangeran antusilahu ing yen to nekaken sira ing donga ila wari ahlihi maring liyane ahline donga fa innaman mongko krana sedune wong kota kang mateni sapa man bidakwati kelawan dongane man iku kaman kaya wong kota lakang mateni sapa man bisaifihi kelawan pedange man wa anta huwa lan yen to ngapura sira wa anta fa utawi yen to ngapura sira iku akrab litakwa litakwa maring wedi Gusti Allah wa kaifiyatul ngamali utawi carane ngamal filmi saling dalam contoh pira-pira contoh al-mutaqaddimi kang dingin iku antakuma yen to jumeneng sira fi jawfil laili ing dalem tengah wengi kama kaya keterangan takut dama kang wis dingin apa ma watu salli lan sholato siro rokateni ing rong rekangat takra'u ale moco siro fil uleng dalam rekangat kang abal surat al-fatihati ing surat fatihah marrotan kelawan ambalan wal ayatalan ing ayat asyarifata kang mulyami atan ing satus kelawan satus wakom sinalan seket apane marrotan ambalane wafirok atilan ing dalam rekangat asaniyati kang kaping pindo kadalika khaleh koyo mengkono-mengkono suratul fatihah faida salam tak mongko ing dalam nalikane uluk salam siro takro uha mongko maca siro ing ayat miatan lawan satu swakom sinalan seket apa ne marwatan ambalane wal ayat talan ing ayat salah sama rotin kelawan telu piro-piro ambalan wahya utawi ayat
iku qauluhu ta'ala dawe Allah ta'ala rupane yusobu ming fakiru usihim al-hamimu al-ayata mojo siro ingsa teruse ayat ikro al-ayah wa ayata qaulihi ta'ala lan ing ayate dawe Allah ta'ala rupane fa akhadathum sa'iqatul adabil huni bima kanu yaksibun wa ayatan lan aya wa aya wa ayatan lan ayat rupane qalu ta'ala dawai Allah ta'ala rupane ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun ila akhir surat itu maka maring akhir surat wa suratil fil lan surat al-fil ila akhir yatu maka maring akhir surat fil hadhi tariqatu tawikilah hadhi tariqatu hadhi utawi iki tariqah utawi iki tariqah iku tariqatu dalan al-ula kang awal wa ngadadul kiro'ati lan ora anane wilangane maca angin wa ngadadul kiro'ati utawi wilangane maca fi sholating dalam sholat wa bata sholati lan ing dalam sawise sholat ikumiyatun satu swakum sunalan seket apane wa khamsuna lan seket wa dalika utai mengkono mengkono mi'atun wa khamsuna iku bi'adati kolika kelawan wilangane pengucap siro rupane sultanun lafal sultanun atorikotu tawid dalan asaniyatu kang kaping pindo iku faida sholaita mongko yang dalam nalikane sholat siro sholat al-fajri ing sholat fajar sholat subuh wa batal farohi lan ing dalam sawise rampung min sholatil faridoti sangking sholat fardu jamaatan haleh jamaah takro'u mongko moco sirwal ayat ing ayat mi'atan kelawan satu wa khomsinalan seket wa dalika temung kono mi'atun wa khamsuna iku ba'da iku ba'da iku bi'adati kolika kelawan wilangane ucapan siro rupane saifun pedang rupane saifun pedang wa huwa tawi saif rupane saifun lafal saifun maknane pedang wa huwa tawi saif iku muafikun nocoki nocoki lil ngadadi maring wilangan al awali kang awal faiza faruhta mongko ing dalem nalikane wis rampung sira min tilawatil ayat saking maca ayat mi'atan kelawan satu wa khumsi wa khumsinalan seket apane marwatan ambalane takro mongko maca sira takro mongko maca sira al ayati ing pira-pira ayat al ula kang awal al ati kang bakal teko opo dikruha tinuture ayatil ati salah samarratin kelawan telu pira-pira ambalan wahia utawi nopo niku ayatil ati al ayatil al apa al ayatil ati iku qauluhu ta'ala dawai Allah ta'ala rupane watarol mujrimina lafal watarol mujrimin watarol mujrimina yauma idin mukarronina fil aswati sarabiluhum mingkitronin watahasya wujuhuhumun nar Allahumma duh Gusti Allah akhis muki nungkepi Tuhan ngala kata ingatase mengkono-mengkono dolim wakadalan mengkono-mengkono dolim anaro ing geni fikol bingdom kaline fikol bing dalam atine
akadha wa kadha wa sa'iri kitronin lan sekarine piro-piro tetes lan sekarine angin min kitronin min kitoro apa min kitronin upun tila fekolbing dalam atine katawa katawa sayri badani lan sekerine badane katawa kata liat sia Ibrahim Yasya Ibrahimu Waha kullu nasi maka sabat inna Allah syari'ul hisab fi kalbi wa sa'iri badani lan sekirini badani kata wa kata Yasya Allahu Yasya Allahu Yasyallahu kulla nafsin maka sabat inna Allah syari'ul hisab Falladzina kafaru Falladzina kafaru Kata'at lahum siyabum minnar Kadzalika kaya mengkono-mengkono Kadzalika kaya mengkono-mengkono Kadzalika kaya mengkono-mengkono kota'at Kuti'at den tukel Apa ongen Kuti'at den tukel Alikada kedua iki zalim opo siapun dodot minarin sangking geni atorikotu utawi dalan asali satu kangkaping telu iku faida kana mongko ing dalem nalikane tinemu apa waktu sawali waktu nelingsir wasolaita lan sholat siro ad-duhro ing duhur mangal jamangati sartane jamangah fatat jlisu mongko lunggu siro fi mahalin ing dalem fi mahali kholwatika ing dalem panggonane persepen siro watakra ulan moco siro al ayata ing ayata syarifata kang mulya salah sumiatin kelawan telung atus illa wahidan kejobo siji wadalika salah sumiatin iku babi adati kolika kelawan wilangane pengucap siro rupane saifun rupane saifun rupane saifun mahakun lafal saifun mahakun sumatat ngomong konulindo ngasiro biadil ayati kelawan ikilah biro-biro ayat salah samarwatin klantelu biro-biro ambalan takulu ngucap siro yaj'aluna ing dawuh ing lafal ateng ayat yaj'aluna asabi'ahum bi adhanihim minasu'a'iqi hadharul maus wallahu muqitlum bil kafirin yakadul barqu yakhdhafu abasharahum kullama adha'a lahum masaw fihi wa idza azlama 'alaihim qamu walau sya'allahu ladhaba bisamahim wa absharihim inna Allah ala kulli syai'in qadir idhil aghlalu krono idhil aghlalu
fi a'naqihim wa salasila yushabuna fil khamimi summa fil nari yusjarun. Shadaqallahul azim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.